Gayeng-gayeng ngata. Gayeng. Piyayine tamune halus-halus. Jan halus-halus Piyayi-piyayine. Kene iki asline ya ana kancaku lawas saka Solo ndek Mesabane. Sapa Mas? Ning wis lali. Lali. Nek biyen pangapunten iki celukane brewok. Brewok? Iya saiki wis ora brewok dicukur kok mbok menawa kelingan karo aku sobone ndilip nang pasar kembang. Oh nggih. Mengke diaturi. Piyayine ya isih urip bae alhamdulillah. Langsung Mas Iki mau dawuhe langsung. Heeh. Lumantar TB musik. Ayo. Rasa kangen ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Rasa kangene Mbak Septi marang Mas Agus wis mari. Mas Bagong. Nggih, monggo Bapak. Menika kalenggahan ugi dipun rawuhi Bapak Dewan. Pak Suyanto. Oh nggih. Bapak Dewan dipun Suyanto. Nggih. Mangke saged caket kalian kadang-kadang TB. Oh nggih, Bapak wilujeng siang. Nggih. Anu nganggo kacamata Bapak Dewan. Nggih. Gak apa-apa gak ya. Ora apa-apa. Ganteng beda karo Kang Mas Laulu iki. Laulu penting urip nang sandingmu iki ya. Wis ora apa-apa. Ayo dilebokke Cahayu. Lumantar kadang-kadang Tri budaya musik yang koyong Cakra wala video syuting PTL Audio Sound System. Windu suwe lawas
wong ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu rasa kangen rapi somari amung sira kang bisa nambani mau aku enek sing dadah-dadah ngene kok duduan. Ketoke yo enek mbokku nang kene asline. Coba tak paranane iki. Marai iki mataku rada blawur iki nggih tenan biruan kok iso sobo turut ngisor karetan barang iki rumangsane jaman cilik dadah-dadah. Sik yo isih iki kabel iki cukup ora iki. Ora cukup. Jadi bose enek iki disambung karo sarunge bose. Sing dada-dada. Oh, Mbak Ibu bayanku. Aduh. Wilujeng nggih, Bu. Ha nggih. Niki Pak bayane pundi? Oh, nggih, Pak. Wah, jos Bu Bayan karo Pak Bayanku gaul kae. Kulinane ya golek kalucu jaman dhisik. Saiki ya isih wong kae rada gragas pangapunten. Ning ya gaul jos. Mimpin nang kampung kuwi samben dina weweh raketang botok. Pokoke berkah barokah Pak Bu Bayan ya. Kalih wargaku wah dada-dada ya. Iki nek temu Pak Bayan ki ya kudu disapa Pak Bayan ya. Iki dilanjutke sik kok ndak aku ditagih karo bayanku nek ora tak tekoki ya. Nggih, lajeng nggih. Nggih sampun katur kangeni ati kalih Mbak Monik. Nggih sembah nuwun Mbak Monik. Tambah ayu wis ora kepethuk ya.